kula eli siap-siap joget ya dunungane sentapati aja kayak bis Puspa Jaya Blujur bae. Niki dikei parikan. Parikan kanggone desa pelosok. Heeh. Nek ora kanggo Pak Lurah. Kanggo Pak Lurah di desa pelosok. Contone. Piye? Ana rasa cacahe pituk. Warga rasa sehat selalu kayak kowe. Cara tiba. Jajal iki kabeh bisa ra? Hah? Nah, kayak kowe. Lambene. Cangkeme. Tutuke. Mulutnya kebukanya pelan-pelan. Biasa bae. Somore. Ayo, bisa ora? Ora iki. Oh ya. Ayo mau. Anak rasa cacahe pituk. Warga rasa sehat selalu. Jajal yuk. Anak. Ya suaranya suara lanang lah, kayaknya. Dipadake. Ya. Anak ploso cacahe pituk. Warga ploso sehat selalu. Yo. Coba. Nyora. Nyora bingo. Kok dese ayo. Godhong telo karo godhong sukun. Waduh ploso padha guyub rukun. Ya kudune dibarengke gamelan rada rancak. Lambene cacake gendeng. Oh, lambene rada. Maksudnya dipadake. Ini takut Arep dipraktekke tenan kuwi, arep praktekke tenan. Iya. Coba terakne coba. Yo men rompal karo. Emang gendere. Ya wong ora yo, guys. Ana dagelan nang mutung. Karo iki do musuh. Oh, emosian ngono lho. Wis tuwa emosian. Ayo, kiye sidane sapa sing metu nyang apa Rika? Coba. Biasanya sing metu dite sapa nyang apa Rika? Rikas kowe apa? Rika ki kowe. Kowe. Rika. Iya. Rika. Rika ki kowe. Rika sing metu. Ya wis aja. Rika. Ya Rika sing metu aja di bangna. Ini ora Rika. Rika ki kowe. Nah, iki berarti kowe iki Rika, ngono lho. Kinyong. Nah, iki bahasane kono iki lho. Lah yo iki nyong. Kowe iki Rika to? Kinyong, aku nyong. Angel. Rika, aku sing nyong. Ini. Kinyong, Rika. Abang. Mbak Lowor. Rika itu adalah kamu. Kebakaran. Angel.
ikete ora melu minger. Aja robot. Nek tapi yang ngungsun karo Rika ya, Mbak. Kudune mau dekane tambah siji mani. Iya. Tuku sapane pasar lewer. Mugi ayo Mbak Lurah nyong njaluk sawer. Iya. Wis mulai. Mbak, Nah, terus pula. Mbak Lurah iki mboten sate kok iki biasane kok ngono kuwi ya. Ya, aku menyang mentro. Terus Kula nggih anu. Toh. anak tanpa cacat itu. Terus. Mbak Lurah nyuwun sangu. Nggih sampun Mas Dara. Ah, nggih ane alhamdulillah. Eling-eling Banyumasan. Iya. Jebul kae ning mburi kae ning ngarep panggung kae malah ternyata pepundenku Yohan Pak Dalang Ki Priyo Surisno. Pak Priyo ingkang pundi? Lah kae Pak Dinampret kae. Ora, jebule ngisor barang ki Pak Eko Bawantara wah dalang-dalang dok lumpuk. Berarti dolopi aku asli ngono. Ora kepalu iki dong aku. Pak Priyo, tunjukkan. Apa tuh gawe? Apa ten kok angsa mandang? Angsa. Iya. Bos. Kono. Metu kono ora nganti lho. Nah, kono putih kono. Ora tak awak. Matur sembah nuwun, Babe. Oh, Bu Newu. Nggih, tembang napa Bu Newu? Bu Newu ngersaki menapa? Oh, nggih, kula tenggo syukuranipun nggih Bu Newu. Nggih. Sehat selalu panjang yuswa. Tetembangane nipun apa? Oh, nggih. Anak Niki saya makhluk dadi nek niki bikin. Apa sih aku sih? Kok aku tuh bojomu? Iya. Iya. Coba. Pak Lurah, matur nuwun. Dunganipun. Ayo. Kenapa tuh sih Pak Rio? Nah, apa terus. Iya, Mas. Ya sing rada tenten sithik Mbak Lawar iki nek jenenge sungkem ya dodok. Mendek meneh. Sugeng dalu ya, Pret. Aja ketemu bola nek pret. Iki bapakku. Nah, iki ya dalang. Oh, nggih, sedang dalu Bapak. Ah, iki dalang. Mas Kancil. Ayo udah sih aku. Mas Kancil, ayo kita gabung ke atas. Oh, bintang tamu. Iki ya dalang. Nggih, Bapak. Wah, joge ado-ado. Oh, nggih. Iki joge ado-ado. Pundi? Lah ya 3 tahun pisan. Ora ngono Nek kuwi. dong netune putrane. Nggih. Ya cak aku ya cak dijak. Oh, nggih. Nggih, jangan jak kula nggih, Pak. Nggih. Nuwun nggih Mas, alhamdulillah sehat. Pak Dalang kok ngiting. Budaya sing jenenge budaya ya ngono kuwi. Kok yo ngene yo nek tutut yo kudune nginten to. Wah, ora. Lah mongko tunggu bakone. Angidul gawa ya. Bakone bakon sing apa bakon apa? Bakon sudah itu. Nek bakon yo bakon. Jangan ning ngono sapa dodolanku bakon serintil. Wis dilihat sithik sapa? Wah, sik payu kok. Sembako ki payu enak. Enak kan kok? Aku tak ngrasake bakon iki. Serintil ku mateni anu, ono. Nggih, monggo diskecake, Bapak. Nggih, ayo naik. Lah. Kok enakno? Mangane ning
pinggir sawah. Mangan terus. Leleli. Pakananku iwak kali. Terus Kenapa kuwi? ini pangapunten. Boten ateges pripun-pripun nggih emang gojekane ngoten iki Bu, nek teng ngapang menika rada kasar boten napa-napa nggih. Kula kalian. Santai wae, Mang. Wong iki makhluk kasar kabeh tuh makhluk halus santai wae. Niki bojo kuwalan kula nggih. Wau Ibu Panewu nyuwun tetembangan Mas Nggih. Derang. Heeh. Ibu niki sing gayeng-gayeng nggih. Nggih. Terus gumyak-gumyak men, Mang. Monggo Mbak Basine kalian Mas Jova. Kowe kuwi apa? Iki lu malah doremi apa lho iki? Iki lho anu bangku dadi apa to ora? Ya. Ora baturan iki lho aku. Kese, iki bobile pun kerjakeun kembang. Iki pun tepanaken rumiyin bobile Pak Dalang. Nggih, menika dereng ditepakan. Nah. Dereng tepangaken saking iring wetan riyin. Wetan. Sing mepet kene, mepet Nggih. kene, heeh. Lah paring asma sinten? Ya, kirim. Nggih, Sugeng Jalu. Oh, Rara. Mboten wonten? Sleman padha tenan. Sapunika sampun lulus napa tasih sekolah? Sekolah wonten pundi? Wonten sekolahan. Ora nganggo lah ya Jeblek tenan. Oh. SMA. Oh, SMA SMA. juga. Sering-sering laju, Mbak. Mboten wonten sing ngeterke. Lah kula daftar. Ya. Isih aman, isih aman. Masalah nganter-nganter ke ngono ki ya ben bagiane kanca-kancane. Aku ki saya sing ketularan kancil kok. Lah kok iso? Ngeterke ngono lho. Nggih, Mbak betul. Lajeng kilanipun. Ha iki. Nggih, Sundalo Bapak Ibu Pak Dalang. Nggih. Nggih. Niku Mas, terus Mas. Rapopo kok celuk babuyut ya rapopo kok. Asmanipun. Pang kula katen Mas. Oh, Mbak Katon iki dalem wonten. Saking Kali Bawang Kulon Progo. Oh, Kulon Progo Kali Bawang. Tebe-tebe sanget ini Adoh kok. tenan Kali Bawang Kulon kono, Mak. Iya, adoh tenan. Iki mriki piyambakan apa pendereke? Kali niki ingkang kula. Oh. Iya, ora sedo ngeterke ning kono. Ya, apa-apa kelompokan. Apa arep melu nututi dalanku to panjoban? Nggih nek niku sing sae kuwi. Oh, alah. Matur itu saya sekolah, Mbak Katon. Tasih. Wonten Wonten kampus. kampus pundi? Kampus pundi? Saking Angka. Oh, nggih. Akake apa Mas Jopan? Akademi Militer. Komunitas. Komunitas. Komunitas lho tak bedilan kok piye ya? Aku yo Akademi angkutan anak-anak goblok. Angkutan anak. Angkutan anak-anak ya. Akademi komunikasi napa-napa? Komunitas, nggih. Komunitas. Nah, jadi kabeh komunitas tentang gini, di sini Mbak Katon. Mbak Katon. Komunitas. Termasuk komunitasnya Mbak Klokor barang. Nah, ngeten iki mlebune komunitas apa? Model-modelane ngeten iki. Oh iya. Nah, Iki ada daftar komunitas apa iki? model ngeten iki. Nggih, anak-anak bisa. Oh, Kanak-kanak. Lah, Biasane kali bawang ki yo gawat. Kula iki jenenge pet sak kapan sak kono. sak katon sak ora. Nggih, Nuwun Mbak Katon. terus Heeh. terus Terus pun, yo. Lah iki sing kulone iki. Wah, nek kita
SD saja. SD. Ora jare malah gawan gambar iki, Jeng. Oh iya toh? Lajeng dalu. Jeng, jenggalu, Mbak. Paringasmu sinten? Dedek depan kula muji ati. Muji? Muji anti. Oh, Muji Anti. Anti. Muji Anti ini anti lono ngono kuwi Mbak Flor maksudnya. Anti narkoba. Kok iso dadi gawan gambar Mbak jenengan? Pangapunten. Well, kowe ketara nggih wis awake rusak cilik kok cetok gawan gambar. Nek disandreke ngono iki kek sanepane kaya apa, Mbak? Wah, kaya bintik. Namalan kaya ompo 10. Mbak Mujianti. Iki daleme pundi? Saking Jati Sidoarjo Tepus. Wah. Ada sore. Nejo neh. Tepus sampun kagungan garwa. Sampun. Sampun, waduh, yo wis kasidel. Lanjut. Ki digasi mengulon bae lah wis. Ya. Saya wis. Kulone saja itu tukang golek degan. Ya iso. Ya dhuwur, Bang. Nah iki sing kulon iki. Nek ora ono sing go tak gawane dhewe. Ya kowe gelem ya, Bro. Kowe gelem nek ono sing ora karuan gelem. Ah, diperkosa. Buriku Pak Kapolsek. Lah lari kowe melu ya. Wah. Wah. Pajak rakyat. Bro. Enten Pak Kapolsek enten Pak Lurah lho. Pak dijaban nukun kok. Nggih, pendapat sinten? Niku. Dengan ini saya putuskan tidak memperkenalkan diri, Mas. Lho, lha apa? Karena Jadi kamu dari Jakarta? Berapa Iya. Saya dari Tanah Lore. Wah, saya dari Turki Ini saja. langsung sebenarnya mawon nggih. Kaya ini iki anu sini. Kaget Pak Jopan. Ya, sini. Yo. Mas Jopan, aku tekan yakin. Pripun? Nek jejer wong loro ki dhuwur-dhuwur sing ulang dhewe muncek ki lho. Lah kan Muncek, Bang. nek gambare ketara kaya anu cerpian mimi. Iya. Ya Pak, saya mulai dulu. Lagi gambar hiburan. Iki Pak Jopan kalian Mbak sinten Mas maneh? Mbak Nur Triana. Iki kok iso nggawa termelu? Tangan ikutku. Jenengan tentengan Pak Lor. Nah, di tengah. Aduh, adik sama Bapak Ibu. Iya, mau ngados nganu Jadi lah Bu. Iya. Wis nanti kalau marah Cici, tiba Lur. lah. Jalur apa? Apa sih jelasin cetok? Mau rati gowo to, dote rati gowo. Aku lo nglakon demok nek besok. Ora pareng nek ngono kuwi. Ora pareng kaya ngono. Mosok ya ora ngono kuwi Iki kene. ono lingkungan anu pondok ora kaya ngono kuwi. Trepol lu. Kaya ngono ta? Eh, Iki 15 juta sekali pegang. Yakin nek Mas sak dudukane ning iki. Dudukane maksudmu? Bare kok ora ada dudukan ta, Des? Sajar enteng iki yo ora semono kuwi ya. Hah? Ora semono kuwi ya. Nggih. Power banget. Olahraga tetembangan nika diaturke nderek. Pun kersaken napa niki? Mbok bilih Bapak Lurah? Mbak menawi sakit Pun pinangkani. niki tembangipun napa? Bunewu Pak Lurah. Newu Bune ngomong. lagi. Belum dipinangkan. Nah, Kembang rawe menapa iki? kebang rawe.
Oh ya, oleh, kuda kuning oleh, kembang rapi ya oleh. Nah, Iya ono TK. TK latihan sidin. Iki kula dhewe sik TK. Jenengan iku kok yo nganu to, Mbak. Jenengan piyambak mun nggih kaya ngono. Kaya sing ngene iki kok dhuwur. Bacaan iki nek digoreng kemeres. Karo ajine iki kok yo ora sembrono kaya ngono. Ora ngono kuwi awake iki kudu padha. Ya iya, kaya walang cici keren. harus speaker keren. Pokoknya disyukuri yo Mas. Nah, iya. Mas Johan jenengan sing kaya ngene, aku kaya ngene, Mbak Lawar kaya ngono. Ini cakepin dunia ini ngomong di bulan. Ninggal tresnan Mas. Derek, wis panut ya, ninggal kalian yo oleh, ini yo oleh. Kuwi yo keeling sesuk yo karo aku. Aja tak Enak tinggal. pripun? Aja tak tinggal makan serangku. Oh, malah ninggal utang pirang-pirang kok ngono kuwi. Aku kowe tak golek. Ya, Derek. Sing penting aja kebangingas. Sing ikhlas dong. Kene ya apa-apa. Belok don. Makane yo sak Miner ya. Derek ki mawon. Kenapa Pak Dalan? Derek Apa arep kesayangannya atau kesayangan po? Oh, kesayangan wonten to? Ada. Ada, maju laras sih. Iya ya. Sama Ajo, Mas. Kalau kasih gak tidak ya, maju laras sih. Karo gue dasarnya yo, ya ampun gue bagus kabeh. Kau kabeh. Turgunadi. Makasih mulang dapat kleru. Ya, kesayangan ya di atas ini monggo.
podang kuning dadi keterucut. Nah, iya. Kami Mbak Lawar Kak Jova. Matur nuwun. Matur Mbak Triana. Nggih. Ya. Podang kuning sing dikersake Mbak Ani. Heeh, ku Pak Duko Ploso. Oh, Mas. Heeh, Duko Ploso. Mbok menawa napa pamundutan napa Pak Duko, Pak Aris Setiawan. Niki Pak Duko, kalian ibu-ibu PKK. Ya. Kalian ibu-ibu panitia mriki nggih? Nggih. Sik pada masak-masak daripada ngantuk ya. Niki Semangat sedaya. Pak Lurah nyuwun podang goreng. Podang kuning. Nggih, Babe. Keremane. Oh, Pak Duko. Pak Duko. Pak Duko yang pundi to? Lah niku lho kula niki. Kanjani menika. Oh, nika. Busana keprabot. Pak Duko. Yang nenten kok manuk andang-andang metu podang kuning. Nggih. Monggo Bu. Menawi menika, Bu Ibu. Penuh. Lebih pun kesangan betul. Dari sini kultur. Betul, Bapak Kapolisen, Bapak Kentara. Pak Babin, saya Mawon, matur sembah nuwun. Kali rawuhipun pun maringi berkah kagem marga Ploso menika nggih. Podang kuning sing dikersake Pak Duko. Mas Dalang niki Mbak Lawar kan Mbak. Nggih. Ora mau minggu bae lah. Ora kaya apa to? Ini. Malah iki kok ikut. Ini Mbak. Jadi ngerti ketenan ya. Bawa podang kuning karang kene. Mas Jopan ben nenggare. Ketenan, jadi. Alah, ngaten sasang kula. Orang Mbak. Ya. Lah, nemu aku yo iya iya. Ada orang Mas. Iya, iya kowe. Alah, Terima jadi kasih. di bawahnya dicit. Iya. Ya Mas di bawahnya dicit. Sip, Mbak. Iya. Udah. Dicocoknya untune arep genderek. Jak tutup. Nadia. Nadia. Orang dagelan kok nesu kene. Aku iki kan domennya menyemangati. Nyemangati lebih Orang apa kok iki kok saking semangat. Matur sing sae. Semangat, Mbak. ada ramal bubu kok. Matur sing apik kare Mas Gender kare Mas, malai kula nyuwun dipiringi sing apik iki. Semangat, Mbak. Kane-kane kaya utuh bugane. ya. Latihanmu syuting paksi. Suaranya apik kok wujudnya kok ora apik ngono. Ansamane lho. Suaranya kok medeni. Kamu masak terus entek kowe. Lek kene iki suara dalam sapa? Lampu gimana omah? Oh, ya ngerti. Salah banget, Mbak. Ya udah diwarai dah. Ya. Pagawe kaline bro. Buat sertifikasi baru. Iya. Ora mati laras ora. Tetep iki isone dur mati laras. Isane. Heeh. Jenenge karawitan mati laras. Mati laras. Nggih. Alos manes nyangsa Ayo, gue dhewean nyoba. ya jatah sang mereka Wes wengon kula. Aku terus digoblokake iki karo
rally kan ngono. Gentenan aku ya. Ngeleti si podang jenah. Babak ngendi? Yo Jaja, nikah yo terus sih. Iba bunga. Ayo dibawa nih. Weh, lu ngopi ku. Oh, saya kendali tuh lek guna. Yo wae. Untuk Ya sampe ngendi? Jaja maning Jaja maning. Ayo. Ibu yo. Wah, buta sak. Jempol. Baleni yo. Iba bunga. Itu diobong. Rombongan kentir. Ini ora sunyak gane. Ayo apa nek barang? Tukang sone yo kentir. Ah. Itu suara. Terus wae tukang nuting yo kentir. Kok iso? Gambar. Oh. Ya awak ditimbali karo keluarga Ploso. Heeh. Keluarga Ploso ku yo Ayo. saudara banyak awake Oh, dhewe. tak kira aku ning arane ketel yo, Wan. Kok mulai aku ora nggawa ndas. Pokoknya aku ora ndas tanpa ora tau repot. Terus ya Nyanding. Nyanding. Ayo. Sajake nyoni iki. Enak bisa dadi ambo. digong digong nyanding bisa dadi tombo. Kalau tulis aku beda. Apa? Aku iki Nyanding bisa dadi tombo. Itu dadi ombo. Gak wis tak stempel iki kok. Padahal wis prayoga. Ya, bukan cuma Mas. Isa awan ning omah wis
tratap terus iki. Pokoknya selalu semangat, semoga selalu merebokon, Amin. kompak terus, semakin api laris manis. Amin. Ya Mang, iki ana pamumbutan, Mas. Iya, apa nih? Caping gunung dibawani. Oh, jeglek iki. Iki nek orang Mbak Wiwit ora ya? Iya, Mbak Yuku. Iki mau perkenalan wetane Mbak Wiwit. Oh, iya. Heeh, iki sinten? Iki bude. Piye kok bude iki? Oriza. Oh, Mbak Oriza piye Kak? Heeh, iki Mbak Oriza. Katanya Mbak Oriza nek para semua isi. Iki gawane Mbak Momon. Oh iya. Wah, jajah. Para punten. Naminipun Punira. Oh, saking kidul mriku. oh Mbak Munira. Jenengan kenal, Mbak? Kenal. Kenal nih. Jangan lawar. Jangan lawar. Oh piye ya. Jangan lawar. Kenalan, ayo kenalan. Gimana lupa tahun-tahun yang Iya. Aduh. Gak apa-apa ya pada dene tua Mas ya wis tua. Yuk. Nyanyi. Yo. Ayo berdiri, Mbak Mawar. Tepuk manten. Ayo wis di Lho punika. Warnane ro. Sampune nganten sarimbit. Kalamun katilung saking mandro ingkang kakung bagusnya kadya dene kula bedono. Lah ingkang putri punika ayuna pindha sarpa kenapa? Kamu nih kok aku balang gantal. Kamu kena bicara bebalang gantal. Karena saleh saking surukan matang rasa. Waduh. Rasa wedone nyawang kena balungku. Lagi Gak kok gon itu tak inceng. Gak aku yang inceng gon itu. Ora piye. aduh. Ini tak pecah kok tak temen. Para punten nggih Bunda. Loh, belum. Saiki aku juga selone. Monggo yo kakon selo. Yang monggo. Ayo. Cici gerak. Gerak sampai gunung. Sampai Ayo. gunung ini sinten? Menika ingkang kilen piyambak. Lagi serang Mbak Yuku Widati lagi serak. Oh, Mbak Klek ini loh, Mbak sinten? Mbak Rara. Mbak Mujian Trek. Mbak Mujian Trek monggo. Ini Bisa Trek. ini nama filmnya Mbak Mujian Trek. Sini Mbak, berdiri Mbak sini. Alah cantiknya. Mayoritas Sugiarto ya nek gandeng. Iki lah Kak Rita. Kawanmu Mas? Iya, Kak Rita Sugiarto toh. Saiki Kak Rita Sugiono. Kalau itu kan Mbak? Saking tepus ya. Oh, saking tepus nggih. Kenapa garane Mas Mas? Oh. Oh, saya ngendang. Ini kok Mas Kancil loh sebelumnya. Oh iya itu. Lalu Mas Kancil. Lah kok ujian Trek iso kenal kancil barang nih. Ngomongi lo. Sing ngeteki mau kancil wae. Oh. Ini kok saya nyeluk itu loh. Jian Trek ini kok. Oh.
Kaya pujian klik karo kanclik. Ayo Mbak, capek gunung dibawani jegleng. Jeneng Bang Lawar. Sampai tambahi kok. Saban bengi. Awan trik. Pas. Makul tuh. Apane? Aku bener. Oh ya. Ingat. Mbah, kula kok nek jajan-jajanan kok padose serasi ya. Kace bulatnya balik. Ayo ke diplek. Iya, bener. Kita angka 10 nek iki. Pokoknya awak deki serasi. Aja cilik-cilik iki kok. Iya, mau masuk. Anjel ulama malah. Nguncek kok, nguncek ini bisa ngibul lah. Aduh, Ora lho wis sapa-sapa iki Mbak Lawar dipencoki iki lho. gila dilalang. Oh, banci kok digaglek. Ya sing mati yo, masuk kowe. Layak sobone kali mati. Sampai ning masuk ke aku lho. Banci kok. Ya, Mbak. Mantap. Aku ora kocak yo. Nek ngopi yo. Kembang wae. Arepe nyosor bae lah. Ayo Mbak, lanjut. Hujan panas, aling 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 aling. Oke, Mbak. Orang mendem, Mbak. Orang mendem. Orang mendem. Boleh, Mbak. Latihan pengatan santai.
Oh, wah. Ayo mbak.
sampun jam setunggal kripik gedang kripik telo nggih sithik dawaton rata niki kalajengaken malih mangke teng goro-goro nggih kalepati dingapunten. Ya kok ngasih ibu ancange mengko ngasuh iki bajut lakon mengko utawa mundutan lagu bajut meneh goro-goro iya Pak. Kuku sing duka kumelut mening tiasa ngabekti Kaumku sagung jajahan nanging sang ngetan ngikiki sang resi kanekwa putra sang resi kanekwa putra kangen jok saking wiyadiku Ula teko mangkono. Lo Prabu ing Astina kepareng condora kedaton. Tumuli manjing Sanggar Pamujan. Dia kepareng besem dupa ratus. Sepinten ageng menyang muntuk kacondra. Pindha prambir katur sakabone. Kuku sing duka sumundha ing lamiyat. Tinapi para Jawata kabangsal kumandhap. Kawonten Sanggar Pamujan babar Gondawis Bacin mertandani datan katarima panuwuran Sang Lokagung Astina. Sinebing Sanggar Pamujan lan kirana sambeting carita. Lenggih ingkang wonten madyaning alun-alun. Aryapati Sengkuning awis sanggiyaning para Sata Kurawa. Para Sata Kurawa sumrek kumlawining asta. Ical Suba Sitani Satya Pindha Sardula Hikri Bita.
Anggawe sangyaning prawadya bala yen tinulung Surya wijiling arga Latalaman Awan Arya Pati Sambuni man Ingkang Dursa putra Dursasana nungsung wertaman Paman Arya Sengkuni medal jawe kang putra nungsung wertiman Monggo kula nungsung wertaman wonten dawuhan Teman kajongking itu man Emang putra pun cuma ganti itu Untuk melikaman Semangat di pulau putra Marco Nyotong dawuhan Yo nggih anak-anakku kabeh sata Kurawa. Iki mau wis mater dawuhe. Anggen anak Prabu Duryudana. Supaya netapake para wadyabala sata Kurawa ngrek lampit brokatipun kabeh gelar. Supaya mateni Petruk mergo dina iki mau Petruk wis umawani nyuwun ngampil dampar kencana. Wah, mung suwe Petruk man. Arep dadi apa? Iki satriya mon mungsu cepete. Wong kowe Petruk man gampil niku man Wis pokoke yang penriyane kaya ngopo-ngopo man Wis latihan dikit-dikit iki cepet man Ya sing ati-ati iki brongkat ipul gajah gelar Senga Barokarta Marma. Nggih, wonten dawuh. Ayo, siapno wadyabala. Nggih, wis saged dawuh man. Injing bidal gumura saking jroning praja. Angkuning kang pakasya Prabu sananira lira saraya wedalira saka ing Jawa Widi arsa watani jagat tomungut anen sapucake ukir Bapak Bangos Sumirat Kerosoro Ting Suryo Babak Megolan Gunung
mati nang garang abang kionake pati utang lutiro kang nyembur eko siji diwatak manunggaling rasa kakak rimang mune bangun ana peteng dudu wengi ana padang dudu rino petenge ngandhok wadang ino iki jenenge krilikan dadi grojokan kok keguyon dadi tangisan wis ora apa-apa Truk aja semelan ayo diadepi awake dhewe iki dadi buta saraya ayo dijauhi karo pemuda-pemuda dhewe Pandhawa Truk aja semelan ayo yo ngono nek dhewe mati aku bego mongko nek dhewe kaya ngene iki kuwanen mongko kae rantak-rantak Kurawa padha ngene aja semelan wis kowe kudune kan nitro kowe iki nek kaya ngene iki belani pemuda belani para bendara-bendarane awake dhewe iki jenenge umpama mati pisan iki mati mulya iki apa mati mulya iki mati belani bener dong ra kowe nek belani bendaramu mongko bendaramu iki niate apa arep kirim donga marang leluhur mung nyuwun ngapil kok dikukuhi ngapil gampar ora oleh wis ora apa-apa ayo kok piye carane lah kok nek ngantek kemengko Kurawa dhewe kok adepi ha piye santai bae ya piye kuwi aja sampe wis nah berarti kok nek ade mati jenenge mati lesno mati mulya aja sampelan ya wis gong dikira tak adepane kae mongko Kurawa teko kaya ora Pangestu Kartomarma teko. Wis, adep kowe Truk. Kersanipun badhe kados pundi? Menawa pateni Petruk. Lepat kula napa dosa kula napa, Dek? Salahmu siji. Kowe wis kuwanen
boyong dampar ana ing Praja Ngastina. Mula aku kinen nyekel kowe supaya pateni kowe karo Bagong. Aja wedi Truk, adepi pokoke ayo. Apunten, Den. Paribasane sapi niku panjenengan cekel riyen, jenengan krincung sikile nunggu jenengan pateni. Nek pun ngoten iki monggo Petruk cacing dipitak gogel ya. Monggo kersane pripun kula adepi. Maju keparat kepruk diasmu Petruk.
iwasan kepiye kata Pak mboten saged sabetan man. Pun mboten saged nyabeti wayang oleh kula punan. Berang-berang saksi latihan sulura dadi-dadi. Latihan sabetan nggih mboten kecekel. Ya ki tandane taun ngarep ganti. Pun buat kula menyerah. Kula pun kaku nek niki buat kula mboten kuat nampi yudhanipun Petruk. Ya wis mundur kana, mundur wae. Pun monggo terserah Petruk ajeng kados napa monggo jenengan. Yo kalah kaya kahanan kaya ngene. Sapa meneh iki? Dewe sasana wonten dawuh Mas. Kae ngadepi Petruk wani ora sebene Man. Rampil Man. Man tidur sasana tak rewangi ngantek yo ora apa-apa lho babu halo babu halo babu halo babu halo babu halo babu halo babu aduh pan urung pijet man kula wau urung sing dadi pijet iki man mlono keciklok wani ngadepi Petruk pundi kula debane man pundi Petruk kula idak-idake Manuto tak bondo tangan lak blincong sikil kule. Mungsu bedhik lelek. Ora nganti suwe memet kowe le. Manuto truk kersanipun pripun to, Ndro? Jenengan niku iki becik-becik ngaso melu perang niku arepe napa? Manuto ngene, tak pateni, tak kepruk sirahmu nggo pun monggo. Mangkepruk sirah kula nggo pun terserah. Woi. Mampu tenan bocah iki nantang kuadrake apa? Wae wong atos nang iki. Wis wong atos, ora usah ditaburi. Ayo wis malah ngenten iki ora sayang. Tenagane diwet-wet. Asal liyane dolanan remi. Karang yo gede blangkon. Oh, nonton karo kowe nggih, yo kowe wani jebule wani enten iki yo ngarep yo buri nggo pun monggo niki. Wah, nonton bocah iki. Oh, enten iki pun. Kurang arep nggo niki nggih dodok. Wah. Ampuh tenan nggo sirah niki. Wah, padake aku ora iso kok. Lho, yo. Piye niku? Pripun wonten niku? Lah wani kok dapil opo lho. Wis Mesti ngarep mungkur, ya mungkur wes. Kurang marep ya lho, awas iki mau aku terus ngobur ya aku. Bahaya modal yo tenan. Podo, tenang. Yo, bismillah. Udah tak ambil donga barang, ora masalah nggo, monggo. Yo, kemudian siji, ya. Ini dodol ini. Yo, siap, Bu. Ya. Dimentrinya buri, yo iki Petruk ben buri. Bocahku autos tenan jebule. Loh. Telu, genepi den papat, mboten napa-napa. Yo, Pak.
Pun mriki. Orang kepiye? Ya waduh. Ayo pres yo bahaya ini. Pun mapan. Wow, golok-golok tuh. Pun ya wis no. Oh, gede mau mancing, ayo mungkur. Wis no mungkur. No mungkur berapa? Goksak, oi. Ya. Tak rewangi mencelat lutro. Mencelat kae mau. Kae mencelat wis buah ngono gokmen, puder wonge. Ae bena mati kowe wis ora kepik-kepik blas. Wis blas ora iso ngapa-ngapa, wis mati ngono. Pun go, nek ngoten niku pripun? Padake Petruk ki sepele wae. Kuwi dhewe sasana kalah Unsa Petruk ora iso kepanjang gawe jebule. Waduh ora kuat wis jan aku ora kalah nang iki. Aswatama nggih Kakang Dursasana maju nggih Sudika. Wis paham to? Yo paham aku. Bagong wani karaku. Tunah iki gede. Padake apa? Panuwun jagan. Krincung sikil wak pateni. Ayo nyah lho. Tukrok. Waduh mati kula. Aswatama bali mundur mongko ngopo-ngopo kaya ora ana sing dobrak dinyak kancamu dulur-dulurmu wis do budas-budas kok kowe isih utuh dhewe malah mulai ketangis-tangis. Aduh mati kula mah pecah. Nek raga kula niku boten diloro man. Raga kula niku boten diloro. Barang Bagong niki wau kula tantang wis semar kali kula nerok kaya jaran tukrok. Bengi neh wonten niku langsung ati kula niku gedadak kaya ronto-rontoan. Duh mati aduh lelakon. Ya ngene ya Le. Sing sabar dadi menungso pancen kodrate pangeran iki sing kudu tok lakoni kaya ngono kuwi. Ya kepripun to Pak sejatine niku atus pundi. Dadi kowe ngono kuwi iki lak critane bapakmu Durna kae. Kuwi tau rabi
anak-anak kowe ning batutan karo jaran. Mula nggih dadi nek entuk anak kowe. Dadi kowe iki anak jaran. Waduh panjenengan niku ampun Sebrata. Ngendikane kula menika anakipun Sekti Betari Wilutama. Iya ning ngakui arepa Betari ning wujude jaran. Sikile papat. Waduh. Tekono wong tuwa kok kaya ngoten. Wis kek mundur wae. Jenengan niku kados pundi ta? Wong anak ora dunung ditunung-dununge. Rahasia sudah dijaga. Kabar-kabarke. Wis becik-becik disimpen kok malah dikadak-kadake. Ayo ngapunten awak kasunyatane kados ngoten kok. Ora-ora rek. Bulan paling pateh perot. Sampeyan niku nggih ngoten. Pendhita nek pendhita kaya betet. Pateh perot. Pendhita betet, perot. Betet. Perot. Betet. Betet. Aya keterangan. Ya ngapunten pacaran nggih nembe latihan. Lah dereng ngertos ngeten iki. Ayo. Ndadane rebut kowe ya. Oh, Petra ora ngajar. Tibane juga arep mati kowe. Begawan Durna kae nek wis nggawa pusaka cudhamane wis kena ajur mumur pandangu. Ayo Bang wis terima kile. Ae dhewe nek mlayu ya kok kewirangan mulih ning Amarta nganti ora boyong jampar arep dadi apa. Ayo semono uga awake dhewe nek maju ya mati truk. Wis becike piye ya sak mundur wae. Maju truk maju ayo Pak. Prihatin waspagung medel iki ngopo begini kaya gak ojo anak aja nak bilang ojo anak iki dadak kultur barang iki ngopo ayo ora kekan kok kembang-kembang Mangguru mau ini nek suluk yo elek. Laras we ora suaramu pales otak pamer Bang. Aku tuh ora pamer kok. Ya perlu kecake gamu daripada makan gaji buta. Nek trimo timbangane ngumpeti bayar. Ora sembrono omongane tekan iki. Wis, mati nek iki. Mati tenan bro awake dhewe. Mati kena ngopo? Ayo kita awake dhewe maju tak mundur acur maju kecekel Kurawa. Nek ngomong ki alon-alon kecekal. Aku ki kecemplungan anik blorong mau je. Kecekel dadi kecekal. Kepleset. Ayo. Ora nang kono
ngopotan yang ada berjalan. Ini lah lucu. Mau tak jalan di tengku itu apa-apa. Kuyu apa-apaan. Alah masalah orang mau potong ngatos-ngatos. Sesuk meneh iki cek aja nekat.